Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ke channelnya 2R Rika dan Rudi. Alhamdulillah iki pemirsa, wayahe masak-masak gawe acarane selapane Dik Ria pemirsa. Karo lekwar. Halo. Ditonton fotoku gaya mulai. Oh iya. Enak. Selapan Bagian belanja guys iki. Terima kasih adik wedok ya. Apa yo? Gogoren. Apa? Urung tuku nek gelem tak tukokno ki mang ning ki ora. Apa? Lah wong tuku. Lah yo dibakar ngono ngono lek nih. Kok tak tuku lah. Langsung ditoki. Anu di anu jalo beli-belian anae. Mau belian awak. Anu bakaran ku dibakar dhewe sedep. Dadi utahno. Tapi ana. Tujuan perkara anu. Pasang wis pepian. Urung lagi gorene gelem aku. Ayo nyampe kurang apa? Tapi aku ambil ke penusul anu. Iya, apa lu. Kok tak masak no, anu buari. Pas wonge rono nggo pasang terus. Apa? Bane. Oh. Denane. Kalau ning gono. Iya piye yo tak kali ngono. Iki tak osekno iki salah nopo. Dikalane diparut sapa dienggo Dik? Kita mesin, Mbak. Yo, nganggo mesin ya pemirsa. Kipas gak wani to? Rawani aku isih wis kok. Penting sing nampi. Sing kuwi linu wis, sing nom. Parute di jalan iki. Parute di jalan iki. Parut iki lho, Mbak. Sik, denane dikekne dhuwur kono tak golekne sik. Masa tak golekane parut. Dalam. Oke. Iki ki lang. Berarti baju enggak salen ya, Dek? Kalau ana tadur. Heh, berarti iya kok gak salen. Ya salen pang wae. Tuku saiki lho, Pak. Apa? Lho. Ya yo iki. Eneng. Iki lho, Mbak. Eneng. Di ade kresek men Lojo. Selapan nek, guys. selapan acara syukuran selapan Dik Ria iki pemirsa ya. Pokoke yo umumnya kayak ngene iki, wong pancen piye wong rutuk. Anu lagi tuke, nek bayi iki selapan iki yo selapan pasar selapan, kemudian bayi telu. Bayi telu piring nek kene. Yo, Bayi telu itu. Saya pitu nang. Pendak, nek pendak tau. Ya mate setahun. tahun yo gawe ini iki lek padha. Yo, kerjain wong kene. Wong kene ngono pemirsa. Anu lagi lahir kayak jenenge brokoan. Wan, Terus bayi kupak, upak iya coplok wedine. Terus 8 iki menjan ngono. 8 terus nih Sebel bayi telu. bayi telu pemirsa terus. Bayi telu iki sepatang bulan. Terus Dan nek bayi pitu ngolongan. Bayi pitu terus Tahun setahun. nih pendak. Bacaan ya terus, Dar. Kan. Pokoknya yang boleh aman terus. Iya wis melok agate lah agate. Jate kene. Wis aku sing ini siku Kene yang iki baras pemirsa. Iki rong bisa anu di paron kan. Halo, disoteng kowe. Cak-cakan kene to. Tangannya wis mari, Mbak. Sud kuwi nak-nak. Wis mari tangane. Kilo he. Iki lho pemirsa ndingi jintup kala jengking pemirsa baras. Kelabang ya. Babang lho. Lu sampai abuh. Lho. Itu lho. Aboh lho. Iki lho pemirsa sampai abuh. Jintup kelabang. Dan dingi iki dipekno godhong iki pemirsa. Yo. Dipekno godhong karo baras. Tinggal bunda-bunda. Saya kena Coba dia dicari canda. Kena kelabang. Iki jadah bendaan. Tapi kena kelabangnya jadi pas ngareti lek. Yo. Tak takoki ndi. Kau angkat pasukan Mek soket jere. godong nang bana. Ya pasukan. Ayo gom-gom jodan nek dalu. Kenapa? Tuku apa warisan wong dalu.
Nama jadi dadi tuwek. Iya sedih kuwi lek dhek. Mbak ana mandase ngono. Aja sedih-sedih, mau ki ngetano Mas. Gak dipindho ki yo. Dadi tuwek tambah perasaan anak putu. Ini saya nanti tanda dia ya Allah, tinggal pilih. Langsung yo dhewe. Ya iya. Ndak apa-apa lek. Ape oleh. Dadene gunem oleh lamaran. Oleh ndek mbok pancen dulur akeh yo sing lamaran yo sing Ya sing lamaran enek lamaran bareng pemirsa. lamaran yo Dengan anak bawa. jenenge wong kene iki wong rekah. Dulur akeh. Iki bakso arep anu arep maruti kelopo pemirsa. Apa? Anu sini omahe nanti Sopo lek? bakal bojone Kita kuning jadi kita ada ini. Ya kamu kira-kira kok sak mana habis. Anu iwal-iwale sing anu dhewe. Tandur piye aku wis tak niati prei pisan. Niati prei aku kan dulu anakku lanang Ini tak colok loh. dari sisi dulu june. Kalau gelem ulama yang tak ulama kok di nang jadi. Sisi olahraga sih gini. Iya, pokoke ya tak ulama kok iki. Kamu kalau cai nanggo kok Apa lah? anda kamu ibu-ibu santannya tak kon ngedel dulu Lah yo kok kamu kesapi ini kok garam bukan mak ini berapa ini apa sih dulu anu lah ada ini anu makane nanu ndang. Iki esuk-esuk mau wis dhewe apa, Dik? Iki Jadah gemblong, iki jadah gemblong pemirsa, ora ketok. gemblong. Jadah gemblong. Ada sing cilik cuma ki sing gede. Iki jadah gemblong iki jadah diadai Godhong. ning godhong pemirsa. Ini pemirsa enek ora iki? Iki versi besar. Dan iki versi kecil ya. Kecil go langgan ambeng. Kecil nih dikek ning anu mobil ada ning ada berkat ngono kae. Tak ambil lek. tak apa Dan iki weli-weli orang gawe pemirsa. Biasanya nek ning kene iki mesti weli-weli. iwal guys Diriani cek mi mau ini wis Bocah pinter apa-apa. kayak tak anu guys Oleh kok. Pantang apa-apa lah. Ada dia petak dua. Mbak Sus lewat terima kasih wis direpotno terus iki. mbak ibu ngatur lagi ada sarapan mas Sarapan sih lek. sarapan Mbak Sus sarapan sih Mbak Sus. Iya. aku dapat sarapan aku ini tani Jam piro? Jam 3 pemirsa mak wis tangi. ini jadah sore Nggih jasa iki lho pemirsa mak tangine jam 3 ndek mau. Jasa iki mau. aku nganti anu Suwe mas karo kelaren. Jojoi lah. Soale prosesnya suwi Mbak Sus ya. Iya. Paling nek jadah yo padha ngene ya. Dijojoi iki lho pemirsa. Kayak alune kan. Jojoi ngado bedanya Cuma emang sik pemirsa. jangan ini di sore Kayak kekuatan. tak mangan aku
Pendarate Mbak Sus mangan sih Mbak Sus. Ya. Centenan ben sarapan ben. Ini dek sore iki. Tangan. Tangan kelenjar. Baras yang di kon mangan sik, Mak. Tak kene mangan sik, Baras. Basus emang. Baras sik anu. Sik cuci tangan. Oh, Pak. Enggak. Tawon. Mangan sik tengah. Yes. Mangan sik pendarate mangan sik. Lelek warni ndi malah mulai wayahe mangan. Kono dhewe wong angin. Arep aku to panen. Bojone wis ke. Iya, Mbak. Maem sik, Mbak. Memang Madang sik ke. bojom. Sampean. Wis. Lah ya bojom bareng dimboi. Yo. Sakno wis suwe. Mesane sung sakno bae. Baras wis kediki ya wis mek godhong bareng sampai tutup. Ora sik anu ya sik konteng kok. Baras gak nggut ya. Senengane aku godhong pemirsa nek wong ngene. Enak jare. Iki are disko. Apa gas? Pemirsa. Iki, Mbak. Enggak wae. Melane sekali. Mie karo anu pemirsa apa? Enak boleh itu kuno. Kamu ngono. Bu, enggak. Sapa? Sarapannya mie karo iki pemirsa. Karo iki makan Dan dari tatang tangi. karo ayam iki. Ayam sambel. Lah Mbak Wati ning ndi mau? Oke. Sama saja lo. Oh, Mungkin kan ada itu. Jangan tani bocah-bocah tangi. baras mame sak widik meneh. Ya teh mek kado mek sambel. Enek payek iki ketok. Kayak anu. Baras tuh yang. Dimboi bojom bilaru. Dari tak botol. Wes, Mbak. Payek. Lho, payek, Mbak. Arep mulang di sini tuh men. Terus betet itu. Saiki men mangane baras. Coba. Mek sambelnya ya mek sambel. Sambelnya ya. Aduh, sik pedes payek pemirsa. Cek terus itu. Dek, anu kok yo mari nginang iki dadi untune cek. Cek malah kuat. Ya malah kuat pemirsa kok nginang iki baras iki nginang. Wong tuaan sing cek minang ki baras ini jane. Ya, tinggal baras ya, Mbak. Iya lah, kelurane baras wis enak. Dalam. Kering. Sana lagi. Makan. Lah cecak. Rombongan anak-anak kecil nih. Yo. Iya, lah kok gak pergi ate ya. Saya Pip. Dari di depan. Ada anak kupung kok dulu. Ya wis pemirsa yo, kok dilanjut meneh enek video-video sing ini masih dalam suasana lebaran Mbak Sus. Minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Yus, terima kasih kanggo penontonnya 2R yang wis menyaksikan, mendukung. Terima kasih banyak, semoga sehat-sehat kalian di sana ya. Pemirsa iki mak melok gawe weli-weli. Mak Wangi-wangi tok iki. kenapa-napa. Diwemek tapi. Lho, Iya. orang silaturahmi ning gone mak halal bihalal karo pake. Insyaallah mongko Bel-bel. bel-bel. Ini ibal-ibal to. Ibal-ibal. 8, guys. Selapan yang kono padha mak, gawe ibal-ibal. Ibal-ibal.
Iki terima kasih Kak. Dulur Wonogiri yo teko mak. Delok Dek Ria. Main dhisik kan gak melok. Tekane ndek kapan ya, Mak? Di ini. Wonogiri yo lumayan Mak yo. 5 jam. 5 jam. Sampai mana? Ambil Blato. Tidak rangkep Mas. Cara Dek Ria wis gede langsung berlebaran dingi pemirsa cek cilik soal. Kurang gedung. Orang. Ini anu pemirsa iki apa nek karane? Gawe logo sari pemirsa. Logo sari. Kalau level-level baras gawian. Baras wis kayak dingi wis mek godhong bareng. Iya. Bintup anu apa nek arane? Kelabang. Langsung disuwukno kae ndiki. Kembang. Heeh. Kan ibuke Iki nek Mbak Wati iki gawe apa Mbak Wati? goreng kentang. Goreng ketang. Goreng kentang pemirsa. Mana Goreng ketang. Mesa. Iki nganggo pawon manual. Pawon. LPG larang. LPG larang, guys. Larang golekane. Golekane angel pemirsa. LPG larang tak ane. Pawon. Ya pemirsa cukup sakmene sik video ini. Bisa nggak kan malam mangan? San, melok mangan. Madem sik, Mak.